Ya. Mangan Assalamualaikum. Salam. Lapa kon mulai? Hah? Lapa kon mulai? Lapa kon mulai? Lah wingi nyambut gawe diobrak-obrak kon mulai apa sih? Lah awakmu ki lho nyambut gawe pas foto-foto iki opo ya pantes? Lah terus ya opo Wong iki? wayahe kumpul-kumpul keluarga kok malah kerja. Ya, Wis apa? gak usah mulai mesisan kono. Yo-yoan kono ning panggon kerjaanmu. Udah pecah. Aku nek iso milih, aku yang memilih prei. Yo prei yo kan tinggal prei. Apa malah gak prei? Malah ngeboti kerjaan, Ya ha? apa semper dikira? Aku nek prei, yo aku prei salawase. Ya apa sih? Apa kon gak ngajak cuti? Aku iso cuti, kamu apa kan iso cuti? Gak oleh. Kon iku kok gak ngerti banget ya ambek apa kerjaanku. Aku koyo ngene iki kan yo gawe awakmu, gawe anak-anak. Ya apa sih kon iku? Kok gak ono ngerti-ngertine blas wong lanang. Aku nek ono pilihan cuti, ya aku akan memilih cuti. Wong aku iki lho gak iso milih. Pilihane nek kon gak gelem kerja ya kon riseno. Ya apa ngono niku? Wes salah. Kon iku ono wong lanang nyambut gawe kok mesti mbok obrak-obrak, mbok kon mulai. Ya sapa sih sing gelem riyo-riyo kerja sapa pengen ngerti aku. Aku ya gak gelem asline, tapi ya gak ono pilihan maneh apa kon iku. Wes tak terus ya apa iki? Kon iku ono wong mulai nyambut gawe malah ngamuk-ngamuk, gak malah disambut. Ya wis wis buyar kamu setas mulai. Lah Gawe terus ya apa kon mulai? apa? Aku iki nyambut gawe, mbok kira aku iki dolen ngono ta? Iya nih nyambut gawe temenan. Yo ya apa rek? Karaoke paling. Tak balik mana aku? Karaoke paling awakmu. Wancet ah, yo ono lanang nyambut gawe malah diobrak-obrak. Kamu mungkin lo nyambut gawe temenan.